wabarakatuh. Sesarengan pagelaran Sandiwara Kena Wisma Kuncoro mija saking Duka Darongan Wonokerto Sale Rembang. Senajan apa tak lakoni Bu, Pak, ngelilir nggih, Pak, Bu. Semangat, Bu. lilir apane wong trah urung turu, Cek? Urung turu, Lah piye mumpung ana tontonan gratis, lha nek biasane Agustusan nak bayar. Sik ah. Apa? Kliru. Lah kok iso keliru? Ora gratis. Loh, gratis. Takone siji-siji. Wong rene iki mestine nggawa amplop. Wong rene iki mestine nggawa amplop. Lah kowe kok ora nggawa? Kowe. Lah kowe malah njaluk. Wong edian iki kok iso ora isin blas iki lho. Ya apa isin piye wong treh dodo kok kene kok kono ya, Dik. Ngawur ngibur kok. Sabdo pang ditorenmu mring sliramu dadi sisihanku lireng yae segoro datane bisa Aku lagi boy neh ngono Ora aku nganu Mas. Piye? Rodok geragapan jane. Geragapane bab apa? Aku mau rak yo turu ah. Lah iya. Wong wis turu ning desel penak-penak kaya tangi barang. Ora ngono ndeng desel piye? Aku nang emperane wong lho. Aku tangi tuweles webes iki tak kira rak kudanan. Lah terus jebule aku kecipratan uya sapi barang mau. Lah sampean luwung kuyan apa? Uya sapi. Uya sapi. Lah kowe. Lah aku mengguri ngono. Lah ngopo? Alah jebul ndak gurem tok. Wong edan kok. Lah apa perkara gurem kok sama kandhakna wong kene? Lho kok ora tak kandhane wong kene piye? Iya. Lah wong aku lungguh. Heeh. Bebeku tak plok-plok kok gatel-gatel iki apa ya? Ndak terus. Jebul dadak kok cilik-cilik gurem. Wong ki yo ngawur ae kudune kowe iki matur sembah nuwun. Yo matur sembah suwun ah, Mas. Wis ditimbali kalian Bapak sapa, Mas? Bapak Samudi. Bapak Samudi sak keluarga ya toh? Iya, Mas. Matur sembah nuwun sampun nimbali ketoprak Wisma Kuncoro. Muga-muga sak sampunipun nimbali ketoprak Wisma Kuncoro dipun paringi panjang yuswanipun. Amin. Sehat selalu, panjang umur dan banyak rezeki. Amin Allahumma amin. Apa meneh iki acarane sunatan? Mas sunatan. Kowe roh sing disunat sapa? Ya roh wong aku
rene bolak-balik ora ero. Sapa Mas sing disunat? Mas Raja. Kowe tak tuwapuk basa lho. Hah? Kowe tekano rene tenan-tenan kok Mas Raja. Mas Reja. Lah Iya. lah kok iso raja-raja iku anak. Lha nek dina iki tetep dene dadi raja, Mas. Lah kok iso? Lah soalnya apa? Mestine kan lho lungguh ijen karo ngenteni wong-wong iku sing nyangon-nyangoni iku wae. Wong edan kok iso. Rumah Apa samu. perkara nyangoni berang. Ki biyen berarti ya tau sunat. Ya tahu ah. Sunatmu biyen neng ndi? Heh? Sunatmu. Kowe takon sunatku. Iya. Aku sunatku ndek biyen ya ning gone mantri sunat. Oh, mantri. Heeh. Wah, berarti kowe biyen ya sunat tenan iki. Sunat tenan ah. Wah, nek ngono kowe isih apik. Lah, Beda karo zamanku, Mas. lah jamanmu piye? Aku nak kelingane malah kudu nangis. Heeh. Lah kok ngene lho, Cah? Lah piye lho wong kowe ndraya wis ngerti nek aku ki ancen anake wong ra duwe. Wong ape sunat ae leren dadak golek utangan. Lah biyen sunatmu piye dajal ceritane to? Lho ceritane kan ngene to. Heeh. Aku iki angger dolanan karo kanca-kanca mesti rae dipoyoki. Dipoyoki piye? Wah, timbul ora ndang sunat-sunat, wong wis gedhe ora ndang wong wis sunat. gedhe wis wayahe kok ya. Aku mulih tuwangisan kandha karo bapak. Heeh, terus kandha karo pakanmu. Aku njaluk sunat, Pak. Aku wis gedhe aku kan. Lalu bapakku yo ngomong ngene, "Iya le esuk tak sunatno yen bapak wis duwe rejeki." Ngono. Aku bareng ngono, "Moh, pokoke iki bengi iki kudune aku sunat, Pak." Aku ngono. Sakali ku kudune langsung sunat. Ya iya, wong kancaku ki wis do sunat kabeh. Lah bapakmu piye? Lah bareng ngono ya bapakku. Bengi-bengi sekirane jam 2-an. Jam 2 bengi ku. Ya ngetono sepeda ontel. Aku terus digoncekno bapak. Wah, digone-gone mantri iki mesti. Wah, jane ngono. Aku goncekno bapak, aku mbah. Aku pokoke pasrah ape digoning diae. Seneng ya kowe ya. Sing penting bengi iki sunat aku kan ngono to. Iya. Bareng ngono ditumpakno sepeda ontel, diterno bapak. Lah aku ya takok. Takokmu piye? Lho, Pak, lah kok aku bengi-bengi mau gawa nang pinggir kali iki ape mau apakno lho, Pak? Wis to meneng ae lho. Lho terah omahmu liwate kali kae ya? Iya, lho bareng ngono bapak iki nyekel watu. Heeh. Terus aku kon linggih. Bareng ngono terus anuku diduweplok watu mak juwep. Briyek. Lho. Dadine kuwi ya Allah banget temen. Dan iya saiki. Saiki alhamdulillah wis dadi bocah siji kok. Wis dadi bocah siji. Dadi. Lah gepeng iki, Mas. Lho ora apa-apa penting rasane jare. Bocah. Lah kowe wis sunatmu ya penak berarti ya. Ya sunatku ya penak, Mas. Lah sunatmu nganggo apa biyen? Aku biyen sunatku nganggo lho, mantri teko-teko Iya. langsung dikon lungguh, Heeh. dikeki ngono kae obat ngono kae. Obat ya. Iya, ben gak krasa. Langsung Sah, sunatmu ki taun pira to? Taun pira kok wis ana pati rasa Lho, bareng? aku iki lagi 20 tahun lho, Mas. Aku iki lagi 20 tahun. Bu, bocah sakmene kok 20 tahun iki leres, Bu. Lho, percaya gak percaya, Mas? Lho trimo guyu roh kowe. Lho, Kondo nek 20 tahun iki yakin solikin bakal bensin lho, Cah. Solikin bakal bensin gasmu kuwi kok iso. Lah kok iso ora? Lah kok iso? Terus piye ceritano? Aku dikongkon lungguh, Mas ya. Iya. Kon lungguh ya wis ngene iki. Kayak mari ngono tak tinggal nglamun. Iya. Oh, nduduti layangan ngono kae. Lah terus? Lah jebul tugel dhewe, Mas. Lah kok iso? Lah bangeten wis ra krasane kok. Ora kerasa piye to? Ora krasa mau dikeki obat ngono kae kok, obat pati rasa ngono kae kok. Ceritamu ora nyambung blas ya tok. Ora nyambung piye? Lah wong sunat kok iso karo layangan iki lho ceritane. Lah montere wong aku iku jaman biyen iku angen-angen, Mas. Aku nek sunat mesti tak ge mlayu tak nggo layangan. Ngono. Lah aku sunat iku terus aku lungguh karo angen-angen aku layangan. Dadi gak krasa. Wedian lho. Umume iki nek saiki ya to, apa neh taune taun 2026 iki alat-alat sing dienggo sunat iki ya wis macem-macem. Lho nek jaman biyen iki aku percaya Mas nek sunate wong biyen-biyen iki malah lara-lara kabeh.
urung ana obat pati rasa iku ya urung ana. Wong jaman ae saya nganggo peso. Iya. Wong jaman biyen. Lah terus nek jaman saiki piye? Nek jaman saiki wis ora nganggo peso kok ya. Ora nganggo peso kaya jaman biyen ngono kae. Ya ora, saiki nganggo sunat laser. Paham ora kowe? Omong apa? Laser. Apa? Ababmu, Mas. Abab piye kok so? Pirang dina iki? Lagi 3 dina. Lah iya lagi 3 dina ya ababe ngene, Cah. Lah ngapa? Kaya mangan tebon. Kaya mangan tebon. Oh tak biadem pisan kowe kok so. Nganggo laser ah. Lah nganggo laser. Iku cara sunat jaman biyen kan cara marine lah kan rondok suwe. Nek nganggo laser iku mung sedelok paling gak iki seminggu 3 dina wis garing wis dadi. Pol mentok seminggu ngono kae. Iya, iki lagi tahun 2026. Bakale tahun 2030. Lho. Iki ana alat sing luwih canggih tak ndani. Lho, jajal tak rungoknone alat apa iki? Aku wis dibocori saka pemerintah. Heeh. Bakale ana sunat nganggo remote tak ndani kowe. Nganggo remote. Nganggo remote. Sunat iso nganggo remote. Loh, lha nek ora gene wong saiki alat wis canggih. Contone sepeda motor biyen nganggone kontak utawa kunci. Saiki ana sepeda motor pengeluaran terbaru pakai remote. Lho, ada toh? Iya. Zaman wis canggih lele. Masa tahun Apa? 2030 kok nganggo remote ya? Loh, ya iya no. Lah carane ku piye? Ya carane nek sepeda motor kae kan ana remote. Remote telu apa loro. Lah nek remote sunat iki ana telu. Remote sunat iku ana telu. Ana telu tombole. Lho, sing nomor 1. Nomor 1 ya to. Tombol dipecet mak jedhet. Mak jedhet. Delalah ya to. Sing ape disunat iki katok brejel dhewe. Jerut. Lho. Alate wis canggih. Langsung plurut ngono. Ya iya. Lah iya penake. Iku tombol Iku sing nomor 1. 1. Sing nomor 2, Mas. Nomor 2 dipecet mak jedhet. Mak jedhet. Sing arep disunat iki tangi. Tengil. Mesti bocah iki. Tengil. Ala wis tuwek birang lapo tak dono barang kok so. Wong wis tuwek barang kok so wis anak-anak telu dhewe kok so takok ae. Sing tanya apane iku? Iku sing nomor 2. Heeh. Sing nomor 3. Pecet mak jedhet. Jedhet. Langsung dadi bergadak tanpa disenggol tangan. Sing nomor 3 iku ngono. Iya, wong ancene sunat iki wis canggih kok. Wah. Dari jarak jauh pun bisa, jarak 3 meter bisa. Nek ngono ya sok mben aku tak dadi calak wae, Mas. Weh, lah kok iso dadi calak piye to? Ya tak tuku remote sing kaya ngene sampean mang. Oh, ape dadi calak? Iya. Monggo nyunati. Ya tak nggo, Monggo sunat. tak nggo sunat ah. Oh, lah terus. Nyunati sinden. Sinden iki ra duwe goblok. Lho sinden ra duwe kok ape mau sunati? Lah sing penting aku di remote kok. Lho, nek aku gak Piye? aku tetep cara besok cara ana ya to. 2030 aku tetep tuku remote. Lah aku ya melok tuku remote ah. Lah iya aku ya tuku remote. Mbok nggo apa? Mbok nggo apa? Lho, tak nggo apa ya tak nggo ketoprak no. Goblok. Mbok nggo ngetoprak. Iya. Contone. Lah contone kaya aku ngene iki pas munggah ya. Nah, aku kan wis duwe remote Iya. kanggo alat sunat. Alhamdulillah aku pas joget ya to. Ya. Tukang ngendang ketok ngantuk. Tombol nomor 2 tak pejet mak jedhet. Walah. Anune tukang kendang terus tangi. Tegil. Hati-hati loh, Pak Ngus. Apa kok hati-hati? Iku lagi tukang kendang. Kaget tukang kendang. Alhamdulillah. Biasanya angger tengah wengi ya to. Sinden mesti rak ngelilir. Wah iku parake mendi. Pokoke delalah kok pas lewat ngarep nggonku. Iya. Ngene, Pak. Kita isi dari gawe ning guri. Iya. Bar ngono nomor 1 tak pecet. Jedhet. Roke sinden buka dhewe. Gegadak. Dan iya, Cah. Apa? Lah nek roke gremadak ngono lak terus tik ngono. Iya, sepenting rak hiburan. Nek aku yo Apa? ora nomor 1 ya. Ngapa? Nek aku yo sir-siranku sinden mau yo sing nomor 3 Apa? langsung dadi. Dadi apa? Dadi apa? Yo dadi bocah neh. Dadi bocah nepe kok iso ngawur ae kok ya. Iki acarane sunat. Acare sunat, Mas. Kowe yo ngerti apa sing dikarepno sunat? Sunat. Iya. Yo sunat yo. Yo Apa? sunat. Lho kok sunat yo sunat piye to? Lah piye to? Maksudnya artine sunat iki lho.
Sunat. Lah, Sunat iku ana pengenggalan 5, Mas. Sunat. sunat piye to? Sunat iku ana pirang huruf. Lah, pirang huruf. S U N A T. Lah, sunat to ya. Iya, iku ya nek artine. Yo ana artine kabeh. Sing dikarepno S. S. Iya. Iya, S. Sunat. Iya, sunat. S. Lho ya kok mbok jawab lek. Lah kowe suwi kok. Lah batinku lak yo bener di awas rene kabeh kok malah mbok jawab lek, Dik. Lah yo S. Rene S. suci untuk laki-laki. A. Akan suci untuk laki-laki. Lah wong S kok terus A iku lho piye to? Sunat kok. Wong iki kok Sunat. Ayo ah. Lah yo Sunat S ya. Suci untuk laki-laki. U. Untuk laki-laki itu suci. Ayo. N. Nanti akan suci untuk laki-laki. A. Akan suci untuk laki-laki. T. Tetap suci untuk laki-laki. Jangkrik kowe kok sot. lah wong terayu sunat yo ngono ku lho Mas. Lah kok sunat yo ngono ki piye lho? Paling gak iki ngene lho Dik Tandan. Piye? Sing apa to sing dikarepno sunat? Lah apa sampean ngerti? Sunat iku dipenggal saka rong kalimah. Heeh. Su karo nat. Su karo nat. Lah. Ana artine iku Mas. Yo ono. Lah nek sing su. Syukur. Contone kalian Bapak Hamangku Gati ya to. Anggone syukur ya to, duwenehi rejeki akeh sithik, kaya sithik delalah dikelumpukno wayah netakno putrane, ditanggapno ketoprak nyenengno tangga teparone. Iku sing diarani syukur. Dagelan ndase kaya plonco ngene kok ya uteke mletik lek ya. Plonto dasmu kuwi kok Lah iku sing su. Sing nat. Nat. Heeh. Nazare wis kelakon. Alhamdulillah taun 2026 iki nyunatno putrane iso nanggap ketoprak. Pokoknya matur sembah nuwun kalian Bapak Samudi dalah Ibu Ita. Ya ta, mugi-mugi dipun paringi kesehatan selalu, banyak rezeki lan ugi adik Reja ingkang dipun hitan mugi-mugi dadosa putra ingkang bekti marang wong tuwa loro, apa cita-citane bakal tercapai. Amin. Aku mang yo gumun ku ra ontra Mas. Lah kok iso gumun kene. Aku rene ya. Ya. Bleng. Aku dijak salaman. Aku dikon mlebu omah Mas. Wong wis kenal kok ya ta ya. Tapi beda lho. Piye? Pak Samudi iki nek salaman karo aku karo tamune beda iki. Ya nek karo aku ya wong wis CS lho Mas. Lah ya nek karo aku tak delok mang beda. Bedane piye? Nek salaman karo aku kan mau ngene. Heeh. Lah, plek terus diambung demek dodok. Heeh. Lah bareng tak ingeti kok salaman karo tamu-tamune kok beda. Bedane Kok terus salaman plek langsung mlebu sek. Salaman Plek mlebu sret. Bareng ape mlebu omah terus ngene. Iku jenenge ngene. Kowe Duwe ra wis sebabe apa? Sebabe apa? Mergo kabutan amplop. Ngono. Tapi wis kondang, Mas. Lah kok iso kondang? Aku diampera bleng. Bleng. Ning ruang tamu, Mas. Iya. Walah, beras jajan tumpuk-tumpuk, Mas. Wah, hebat luar biasa. Lah mari ngono aku dijak mlebu neh, Mas. Ning biayaan teko jero barang. Lah wis kadung kenthel lho, Mas, karo. Iya. Lah terus dijak mlebu bleng. Ning jero kamar sing nguri. Iya. Gending pawon. Iya. Walah iku apa? Apa? Beras gabahe tumpuk-tumpuk, Mas. Oh, bapak iki jan luar biasa. Jan luar biasa, Mas. Lah terus aku marengol kan yo jenenge aku kudu pipis, Mas yo. Aku mlebu beleng. Mas, kono Mas ning nguri Mas Gudil. Iya. Aku mlebu bleng ning jeding, Mas. Iya. Masuk apa, Mas? Tumpuk-tumpuk, Mas. Apa duit? Duit? Ora. Lah apa? Heh? Apa? Gombale do tumpuk-tumpuk.
Wong edan iki kok so. Lah piye kok so? Ora ae kowe kok. Wong trae wong ndek gawe ya ngono kae. Wong ancen kowe kaya ora tau ndek gawe ae. Pirang-pirang dina sibuk. Sibuk. Urung sing ngandani tangga teparo karo dulur-dulure. Paling gak awakmu kudu ndongakno nganggo selawatan iso ora. Ngono. Iya no. Ya nganggo selawatan ya iso ah. Bisa ya. Ya iso kok. Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bisa tenan. Ya iso mas padane cah kene. tuku gendeng nggo gawe apa Iki mang kok ya tuku gendeng barang le ya. Lho ayo kok dongakno kok so. Iku mang yo kondongane barang. Iya. Ya. tuku gendeng nggo gawe apa Tuku gendeng go gawe omah. omah gedhi omahe sapa Omah gedhi omahe Pak Samudi. Akhir gede-gede. Nggone Pak Samudi ya, Mas? Oh, Pak Samudi lagi siji ya. Iya. Iki bareng ngono ya to. Wis mok dongakno omahe kuwedi. Iya. Sing wedok terus nyedaki sing lanang kene. Iya piye, Mas? Bareng ngono terus nyenggol mak cikel lho. Iki ngapa to kok iso Nyok, petilakan? nyok. Apa? Iki kancamu yo jeblas kan nyok. Maksudnya iki nyenggol iki ya. Mas ae lho Mas wis dongakno mosok ora. Lah bareng ngono ya. Terus iki lagi siji. Iya. Pisan gas ya. Iya. Tuku wepring nggo gawe kandang. Tuku pring go gawe kandang ya, Mas yo. Iya. Kok yo gawe kandang bareng le Bapak kuwi yo. Ayo baleni nek no. Tuku wepring nggo gawe kandang. Gawe kandang go ada sapi. Sapi gedhi sapine sapa? Sapi gedhi sapine Pak Samudi. Ya lagi ping pindho lagi Ping Pak. pindho kok, Mas. Nangkep ketoprak wis Makuntara iso duwe sapi gedhi. Iya, ngandani kok sok. Pisan gas ya. Iya, ayo. Tuku kurungan nggo wadah apa? Tuku kurungan go ada manuk. Manuk gedhi manuke sapa? Ayo. Manuk gedhi. Ayo. Wonge tangi to ora lho ya. Ayo wani ora kok sok. Denteni kok yo. Manuk gedhi, manukku dhewe. Edan gak sok. Ya sapa sing mani ah omonganmu kok sok. Angger gedhi-gedhi gene Pak Samudi. Saiki ngene, Piye? sampean ngomong wani pura kaya aku. Aku tetep sportif. Ayo, kene. Yo. Ayo. Tuku gendeng go gawe apa? tuku gendeng nggo gawe omah Alah turun aku ae kok. Alah lagi sitok iku sok. Gawe kandang. Lho, iki urung bar. Lho takokmu urung bar kok wis ndek kandang e lho. Lah lu dilangsungno ae ah. Lah kok iso dilangsung piye? Ben kaya mau lho, ben aku sing gudi mau lho. Ben Alon-alon wani ngono ae. Iki lagi jam 1:30. Mosok setengah loro. Ora usah gugup. Lah, Ayo baleni kalem ae. gawe. Kok aja gawe terus ah, Mas. Tuku gendeng go gawe apa? tuku gendeng nggo gawe omah Omah gedhi, omahe sapa? Omah gedhi omahe Pak Samudi. Tiron aku wae. Alah lagi siji mosok gak oleh. Lagi siji awas kuwi. Yo. Akeh ya. Gawe kandang go omah apa Mas? Gawe kandang nggo wadah sapi. Sapi gedhi
Sapine sapa Mas? Sapi guwedi sapine Pak Samudi. Wah, kakek karek sitok iki. Iya, terus Gawe kurungan nggo ada apa Mas? tuku kurungan nggo wadah manuk. Manuk wedi. Manuke sapa Mas? Manuk guwedi kurungane ra sedeng. Ora sedeng. Manuk wedi mau. Ora sedeng. Lah wong kurungane cara cuwilik tukune lah sing dilebokno iki manuk Srimbombok sing wedi apa sedeng? Ya ampun ngono kok aku ya teko kono-kono bareng ya. Ya iya nah, Aku kok guting kuwi aku. Lah kok iso guting piye? Lah kok iso gawe manuk-manuk barang kok. Isih ana lho iki. Iso ana. Terus sing wedok ya dongakno. Tak dongakno. Lho, ya genten sing wedok lanang kowe saiki ganti sing wedok. Ganti sing wedok. Tuku kotak nggo wadah apa? Tuku kotak nggo wadah kalung Mas. Kalung gedhi kalunge sapa? Aku sing digawe sing wedok ya aku lali ya Mas. Ita. Bu Ita. Lah, ayo. Tuku kotak nggo wadah apa? Tuku kotak nggo wadah kalung. Kalung gedhi kalunge sapa? Kalung gedhi kalunge Bu Ita. Apik iki. Apik Mas. Tuku lemari nggo wadah apa? Tuku lemari nggo wadah ali-ali Mas. Ali gedhi aline ya sapa? Ali-ali gedhi aline Bu Ita. Kalunge gedhi, Kalunge gedhi. ali-ali ya Heeh. Jajal. Iya ayo. Tuku gelas nggo wadah apa? Tuku gelas nggo wadah susu. Susu gedhi susune sapa? Susu gedhi aku rawani Mas. Lha kowe kok beto ngono to? Lah apa iso rawani? Aja tok ngono ah. Lah apa kok jereh men? Yo, apa sampean wani? Nek aku ya tetep wani. Ayo. Yo. Tuku kotak nggo wadah apa Mas? Tuku kotak nggo wadah kalung. Kalung gedhi kalunge sapa? Kalung gedhi kalunge Bu Ita. Alah pira aku neh. Alah lagi sitok neh. Tuku lemari nggo wadah apa Mas? Tuku lemari nggo ada gelang. Gelang gedhi gelange sapa? Gelang gedhi gelange Bu Ita. Alah iki apa bosok kowe. Iya takono le. Tuku gelas nggo wadah apa Mas? Tuku gelas nggo wadah susu. Susu gedhi. Susune sapa? Susu gedhi susune sapi. Hah? Susu sapi. Susu gedhi mau? Iya susu sapi. Lah kok iso susu sapi? Pak Samudi duwe sapi sing gedhi. Iya cah ya. Aku kok yo gak duwe pikiran teko kono Mas. Lho ngancen pikiranmu iki cekak ndek kok se. Kowe iki bener rak siram gedhi nang isine upluk-upluk tok kowe. Isine upluk-upluk apane wong wis bar Apa? ngono kae kok. Diaturi tetembangan Mas. Diatur Budil. tembangan apa? Monggo kersa. Pak. Ngersakne tetembangan apa, Pak? Bu? Do meneng gak dari gajah. Menengi ana wonge buka yo. Ono kok ya. Ora ketok iki. Aku anane ngerti do meneng aku wedi ya. Wedine bab apa? Wedi nek kon bayari neh. Yo ora ya. Ayo monggo. Ayo Pak Pradangga, monggo bungu. Apa? Diatur tembangan Sembarang. Apa, Bu? Monggo kersa.
Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Ibu. Pak, Gubuk Asmara, Pak. Gak patek dengo ya. Heeh. Monggo wonten Gubuk Asmara. Sesarengan Wisma Laras dipun aturaken tetembangan Gubuk Asmara. Al-Rabiah Video Shooting kerja bareng bersama Wahana Audio. Jagetan sajroning ati Katan luntur saya merati Aku kowe dadi garwa mergo leren ning Gubuk Asmara Sesarengan pagelaran sandiwara Kura Wisma Kuncoro pijih saking Derongan Wonokerto Saleh Rembang ingkang dipun sesuai daripun Roko Mas Heru Prasetyo kabiyantu bedhagun Mbak Yuniken Wismawati. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren Ning Jomono ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang kejenenge Gubuk Asmara biyen kae tak go handuk tresno tanpa bantal tanpa kloso
abot-abote ketaman asmara matur sembah suwun gubuk kae nyimpan wadi wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak cerita wajirati nganti jagat rina Mas sampun katuran. Sampun katuran iki mau aku jane guyon lho Bu, kok ya tenanan lho Cah. Iki mau yo gak jaluk-jaluk lagu ngono. Ora Mas iki niate sedekah. Iki Bu Ica adalah Bapak Samudi ku jan luar biasa. Mas jan luar biasa. Kandhane kok anggone sedekah bengi iki ikhlas terus. Guyub rukun karo tangga teparone Mas yo. Nyenengno tangga teparo ya sing seneng ora gur tangga teparo ngono ora. Terus sapa Mas? Kelebu kaya bakul pedagang kae ya padha seneng. Mergo melok kecipratan rezekine lho. Ora trima kok pedagang tok ketoprak lah iki lho ya melok seneng. Ya senenge poli gua Mas. Mergo engko mulih mesti ya dibayari. Iki pokoknya matur sembah nuwun Mas. Matur sembah nuwun iya Mas. Iki mergo lakone lah ya pamundutan. Pamundutan. Iki piye to terusane Joko Kendil iso dadi malih bagus neh napa apa ora. Lho ya kandhane kok ponakanmu nek yamene wis ngono iku. Nek yamene wis mesti ngono iku. Halo. Lek, Piye? kowe tak goleki belang-belang dina, omahmu mengo bojo mlana lek. Kliru. Hah? Kliru. Lah sebener ya. Omongmu piye? Aku lek belang-belang dina. Bojo mengo lawang mlana. Kliru. Lah sebener. Sing bener ngene lho. Aku goleki kowe. Lawang mengo bojomu ora ana. Bojomu nang omah. Kuwi mang lho. Aku lek belang-belang dina. Lawang mengo bojo bojo mengo lawang mlana. Kliru. Aku goleki kowe pirang-pirang dina. Lawang mengo bojomu ora ana. Lah kowe ning ndi? Lah kowe ndi ojo? Goleki. Kowe iki sing salah goblok Berkandani. Kowe iki ra tata blas teko-teko gayamu nyanyi kaya iso nyanyi-nyanyi yo. Enyek kowe. Kowe iso nyanyi ta? Aku ngene ya urutan kok. Kowe iso nyanyi? Dong. Jajal yo nyanyi yo. Maju. Kowe iso nyanyi? Lagune anak-anak apa? Takbir. Yo taget kene lagu jaman biyen. Iya. Jimpat. Ha. Jimpat ya. Yo. Sing apik apa? Sing judul apa? Judul apa? Oh, i aku lho. Yo. Aku ayo. Terus. Ili antum betul di keluntung. Kowe tak juwotos kowe. Iya tak. Nyanyi kok sarungmu ngono. Sing
Gusti Lindri adang telung kati lawuhe bothok eri. Ayo. Ya. Telokan. Ya, bener. Awuhe awata eli. Ada apa? Tak tumpaku mencelat kowe. Apa malah benelek mbelok. Bothok engkes apa ora enak? Moh, walak to kowe. Bothok landing apa ora enak? Ambune ya ndus. Apa cek bothok eli? Sing enak yo ya. Ketian kok. Cek kowe ketoke kok bunga iki ana apa? Paling ana apa? Tangi lek ini. Iya lho. Nek kowe, Yo. aku turu ngene balik. Aku tuwani. Gak migane. Ya, krek kok. Lha wong tuwe kok garap iki. Kowe kok mbok garap kongkon. Balik kowe tak ceritani. Lah cerita ya cerita. Kok. Aku mangan angon ndo. Lah, ya. Aku dipalani bocah wedok ayu. Awake putih resik. Awake putih resik. Resik. Heeh. Bocah iki ngipi to piye lek cacah kok diparani bocah ayu barang. Aku angon ndus. Lah iya kowe angen wedhus Heeh. diparani Bocah ayu. Lah terus piye? Terus piye? Dek andon nang ngalo aku. Eh. Iki. Kowe iki ngomong apa kowe iki? Lah iya, bocah tak mangondo nang aku. Iya. Nang ndek elem. Iya. Tak langkur. Barang tak langkur, wah iya, aku gelundung lek. Lho, kok iso glundung? Lah aku mimpi. Kok Oh, diakre kok bisa. Sekamil lho. Sone iki nek ngimpi iki ngomong dhisik. Dek, omongan tak tepapuk lho. Lah apa mau tapuk? Turu kalau ngipi cek ndi? Ya, turu. Lah iya tembok kon ngandak ngetek. Goblok kowe. Goblok Sing goblok iku kowe. Ya kowe. Goblok. Omong to lah kalau padha lah mahasiswane niki lho. Lho. Goblok kabeh. Sik. Omong nek gak padha mahasiswane, Goblok kabeh lah nyantol. Weh, sarjana kowe. Apa? Kowe, Ora. lah kok iso ngandakno padha ora padha mahasiswane iki? Lah iya, apa ke mahasiswa? Ora. Lah aku yo ora mahasiswa kok. kita Goblok kowe. Ora sepot rong disane iki ora yo. Mbok ndi mbokku? Alah sing rasa apa aku karo denger. Lho iki pun matane iki lho matane aku. Kucine nyaleh kok. Kursine ngalih apane? Rene lho, rene lho. Ya Allah, ya. Liga iki sing apik, sing alon-alon. Dadi ku penak ngono lho. Golek gon iki yo sing penak ning kene ra yo penak to, Dil. Matane. Kacante yo melu goblok. Lah kok iso geblek ta yo. Lah wong arep tunggu kursine kok. Aku apa ndok jale mbok kon dongok. Kene malah mbok kucine macam. Lah yo makan ngene to. Lah, ape tak leh kursine. Lah apa kowe kok linjase? Wah, ora tau lele. Iki nek sesuk ora budal piye iki sesuk nek ora budal. Golek kita lho. Pengen ae pendiko jajan kiko sudah gawe. Yo, iki nganu iki cocok iki. Pengko ape dipasang. Kemana meden kawah ape. Ora iki mana pesenan kok. Wah, awak tobek. Dadi ngono gak tobek terus. Ya sing sabar. Nah, sesuk kowe bakale kumanan dandan sing bagus ya. Aku Iya. bagus ning kentek ngono ya. Iya. Cecok dalu are lutung kok. Wah, nyolot nah. Ora apa-apa kok, So. Kawan kon tebuh kuwi kon nene tobek. Mbok, nanti mbok. Matane kan lho. Aku nang kene. So. Bocah makane sakmono ambane ora ro. Yo ngono kok mentolo mok tokno barang biyen. Lho ora ditakno apa betah apa piye? Apa? Kowe iki omong kliru. Lah kok iso? Karena ditono nderan rimpet kabeh wong ngene rupane. Sing kebangetan timbok. Kebangetene piye? Kowe lah ngerti jaman meteng aku timbok. Iya piye? Ya ini jamannya damel ton. Damel ton. Gua nyedam mercon. Mulane jebak Bener ya kabeh. kaya Malah jebak kabeh untune metu lolo. Lambene jujur. Ora ngono mulane ben nek wis tak weling to yo. Kowe nek metu ning ndi utawa pas nang pasar iki takon dandan sing rapet. Ora nek kowe malah moke tawa-tawakno lah ngono kuwi dikeloni wong bento kowe. Dandan rapet iki piye? Maksude iki tertutup. Lah nek rapet apa iso mlaku? Lah ya
kaya mbok karo anak kaya padha bentone ngene lho. Ya. Ayo ulang-ulang kamu. Nek Apa? nek aku kandha lho mbok. Iya kandha apa? Iki ora. Oh, enggak. Oh, ya. Nek mbok, Arep kandha apa, Ling? atu pengen nabi mbok. Serabi. Urung ana. Yene kok njaluk serabi. Samene kok jauh serabi lho carane kon. Kok jam telunan. Ola nabi panganan iki ola. Lah iku kok njaluk serabi. Jaluk apa? Ini lho, kota edok tanang, hadianten lho, abi-abi. Rabi. Wah, rabi. Rabi lho. Wah, aku pengen mlalantak ngono. Wong rabi kok. Abi, ku jenenge mangan serabi. Labi ento patal bangilan. Lah kowe kok ape rabi apa sing mau rabi ya tunggale menungsa. Ola, Apa? pedet. Wedhus sing kae lho. Lah iya Le, Sing boresen kae lho kon rabi lho. cocok kuwi Le. Kok tak wedaki ya, Ya. ambung we. Hah? Ambung we. Wedhus tak ndaki, ambung we. Lah kok iso mokon nyambung Kok sampe nyambung aku iku. Lah kowe alem anu kuwi. Sing dileman sapa? Kowe. Lah terus kowe rabi karo wong. Lah iku bocah saka ndi terus? Anu. Anake atu wong kaya anake atu. Waktu kok duwe anak iki piye ambel? Iki Lah, jenenge kok piye wong iki? Anak kok anak sepatu. Lah iya, Anak sepatu sendal sing ora rabi. nek omong iku ya mbok sing cetha. Lah. Lah wong kok ape rabi anak sepatu? Dadane cek. Sehat. Gendeng ya aku apa kowe lek. Ya kuwe kok omongmu Aku kok. apa abi anake atu. Lah ya Lah sepatu. sepatu kok mbok rabi. Dan ditembahne lho. Tembahne. Ratu ta. Iya anake atu. Walah, yuyu anak ame iki nek nglindur mbok ya dibuka. Lah wong kere patukile bali wae kok Kamu sok. ngomongane gawe cilik kok ya ora apal, ngomongane kok bangeten kowe to. Lah, aku ancane ya seneng guyon kan ya ngono kae to, yuyu. Ngono ki lho, Lho, iki Mbak. aneh-aneh kok dendel. Sing kok raben iki anake ratu. Atu. Le. Atu aja ae. Simbok pateni wae, Le. Lah, Lah, Lah entuk aku lho aman to apa nek mbok ati. Lah nek kowe njaluk nglamar anake ratu apa ora kabeh mau ki arep mateni simbok. Arep aja. pirang-pirangke simbok. Lah, Monggo simbok ki wong ra duwe, Le. Duwe wedhus siji wae. Gudiken. lah iya kok ora Terus rumasani. ayo nek kok gol. Nang anu mbok. Otahe ondo nek neng aku. Halene aku kon olah ning ojo ait. Alo timbok kon lama, lama aku ya ondo timbok Bocah iki kandha kaya ngono nek bapake ora entuk terus piye? lah, aja nek ratu, ki lho anake ngatemi pinggir kali. Emoh. Lah, Kowe, kok? kowe tetles kok. Tetles. Iki kok ora stres. Andek aku mubeng patal lah katokane. Wis Liyane to. wae yo, Le, liyane wae. Lah, liyane. Aku lemu alo anake aku lho atu ait. Ya apa kare kowe yo? Arep mau turuti ke orang kok nek ora mau turuti malah tangisan turut-turut dalan. Kaya nek ora dituruti mesakno. Iya. Dituruti kok yo banget. Lah saiki nek ronone iku ya mestine nggawa-nggawa. Nah, cara rono ya Le yo. Lah engko nek wis teko Majapahit nek ora ditampa terus piye? Wah tak lek ditampa engko. Tenan? Nek ora ditampa aja nesu karo simbok lho. Lah, aja lho ya, aja nesu lho ya. Lah mbok. Nek ngono ya wedhus mesti kae didol wae dienggo gawan-gawan rono. Lah aku ngono apa? Ya sok Lho, nek sok nek rezeki rezeki tuku ya. neh. Lho lah apa lek? Ya wis Sebentar aku. Ya, ya, tak siap nih. Ayo. Tirta wanca